Niki menika para wadya Balaludaya nenggih para prajurit Ludaya. Menika nenggih para wadya bala saking titisan iblis Dandang Mangmuri. Ingkang sampeyan biyantu Bagi Prabu Singgo bareng kau badang lamar di sang belangit. Ingkang saya lumampak saya menang taping radio polo. Nggih menika Sang Prabu Maesasura. Barang ana badan sajalmu manungsa kakatanya taati kang adigung adiguna menika lampahira Sang Prabu Singa barang sawadya bala rampahnya Sang Prabu Simo barong